Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum Syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum 'alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk aikah. Wa fi qira'atin bi khasil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harakati hamzah ilal alal lam ing atase lam fathil ha ilan fathaiha ashabul laikah. Ya utawi al aika ghaidatu syajarin iku dempetane wit, wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurba Madyana ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan iki. Al mursalina ing pira-pira utusan. Ifqala nalikane dawuh lahum maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa ta'ala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum akhuhum. Mergo li annahu li anna Syuaiban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuhe Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun iku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqullaha wa ati'un sami. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa wa ati'u lan taat sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadad dakwah, maksudnya ala hadal amri min ajrin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iku ila ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimuhu tegese nyempurnakno sira kabeh hu ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh minal mukhsirina setengah saking wong sing ngurangi timbangan ainakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbangono sira kabeh bil qistasi kelawan ukuran al mustaqimi kang jejeg ail mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhasu aja ngurangi sira kabeh annas ing manusa asyahum ing hak-hak annas utawa ing barang-barange annas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum annas min hakim saking hak annas an babar pisan. Wala ta'thaw lan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samine. Bil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Ya aja geman saling bunuh. Min athiya bi kasril musallasah afsada. Wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti di makna amiliha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wadya sira kabeh alladzi ing zat khalaqa kang gawe sapa ladi kum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madian utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basyarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhaffafun manasakila wa semua makhluk fa innahu tegese sak temene kelakuan. Aisyah naiku nadzunnu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadzibina kene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko nggugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathia kisafan. Nah, kira kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese sepotong minas sama sanging langit, potong adab. In kunta lamun ana sira minas sadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem utusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temene ingsun iku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziakum to fayujazikum moko males sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi iklan mata malu. Fakadzabu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhadha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa adzabu yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah iku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzallat kang ngiupi apa sahabahum ing kaum Madian ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenani harun sadidin kaum Madian fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahaba alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adzab kana ana apa adzab adzab yaumin iku adzab siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayahma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'an il Qur'an satamne Qur'an iku latanzilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunno pangerane wong sak donya kabeh. Nazala ingkang tumuruna bihi klan Qur'an so apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utukse Jibril, roh aminu Jibril. Diturunno ala qalbika ing atase ati sira Muhammad. Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mundzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanin klan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tegese jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh. Nazzala bihir ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allahu Allah. Wa innahu lan sak temene Quran il Quran ay dzikrul Quran tegese nyebut Quran al munazzal ala Muhammad la fi zuburil awwalin. Yektine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh katoro tiga dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana ta ora dadi pertanda lahum kedhi kufari Mekah li kufari Mekah ayatan. Awalam yakun lahum ayatan hale dadi ayat. Ala dzalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya lamahu ing yen roh. Ayya lama ing yen roh ngerti hu ing Quran sapa ulama Bani Israil, sapa ulama-ulama Bani Israil. Ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam. Wa sabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Miman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahli kitab. Fa innahu mongko sak temene kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun ta yakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil fauqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Walau nazzalna ala ba'dil ajamina faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Nah, kula terangno nggih terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Sakniki tiyang fikih ku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Dados wonten makil, wonten napa mizan. Nah, saiki ora usum ditaker, terong wis sakniki napa ditimbang. Dadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Kula sering ditangkleti, Gus kaya tiyang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira, saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo entuk sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi sing jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastawfun. Pokoke nak kulaan kepengen sekilone bener. Jadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Iku wis pinter, tapi dosa. Ya pinter tapi dosa. Nah, niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten atuh. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak terima. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter, ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kena napa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol itu pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek muni sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol kok. Lah iya, kowe nak bodoni islami carane ngono. Jadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kowe nak muni aja muni aja sak liter. Sak botol. Nah wonge komplain, oh enggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kiai sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik napa? Tapi saya kira bodoni model anyar. Dan itu bagus, bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki jek ana mas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong wong dolim mangan wong napa? Dolim. Wis repot hukume piye. Jadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza apa wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kulak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiru. Nak pas kurang Jaluk napa nak pas nimbang none wong liya jaluk napa? Nah, terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya, artinya hukumnya jelas, tapi yo napa? Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir ya ngoten niku, ora iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi nopo, macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin menungso. Nah, saat ini kan dijamin nopo? Perusahaan, udah dijamin PT nopo lah, konsorsium nopo-nopo wong akeh. Jadi wis wong iku macam-macam. Potensi gharar artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara entek 100 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara, kok rugi aku bayar terus kok gak lara. Lah iku cara fikih gharar, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan, wis lara wis oke lah, wis langsung lara menggunakan. Ya ono tenan sing bayar terus gak lara-lara kandha kula, piye Gus aku bayar terus kok gak lara-lara, maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya gak ya haram, dasarnya haram, supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah nak entuk kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Ya urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuai aja Jasa Harja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis ya mesti dikurangi apa? Enggak, terus kalau ngebis teng Yogyo niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nak diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Ini gua istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram. Seperti khomer, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa an takuna tijaratan an taradhim. Jadi la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan sing an taradhim. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misalnya bayarnya jual larang-larang, sing tuk ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula Jasa Harja itu kalau Rp50, Rp100 itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niki rungokno tenan nggih. Kula seneng Jasa Harja ben Rp50 wae utawa pinten Rp25. Karena umpomo misalnya Mustafa bayar Jasa Harja nganti tua kan rong tau tibone, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan, ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya nak misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksud. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu sing sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan bai' mu'athoh. Mu'athoh ulung-ulungan terus dianggap. Dan ora ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok apa mangan. Lho sing mbok pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karuan warung. Ayo. Mbok arani bai' sah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel 2000. Kaya wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti mulih. Nyongkone ndekne ku warung wong papan tek 20.000, dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngono iku rawan gharar mesti asumsine mustari ambek kepentingan bai' itu beda di warung. Misalnya wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misalnya? 1000 ya. Bareng ngono ning Jakarta pede mangan papat. Jebule dinilai 5000. Dia nego dhuwit apa 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'athoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Ya, tapi nak kowe ning pondok terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'athoh. Ini disebut apa? Mu'athoh. Jadi nggak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah, itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena nggak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk, tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa an takuna tijarotan an tarodin. Bahkan ketika Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu ratan, kok ra wani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyuwun sewu Rp500. Mbok wong melarat lae ora ngalah dibaleni, kula baleni malih. Mbok umpama wong melarat lae ora bakal dibaleni. Kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk mau kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadyi'ul mal. Kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu tidak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok, ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu, yakin itu ndak sedekah, saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nak ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka la ya'kulu hadza, mestinya selevel jenengan mboten purun makan seperti ini. Terus, inna minal waro'i jahlan, sebagian waro'i iku marai nopo? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idha'atul mal, ada harta yang nopo? Sio-sio. Makanya ulama mengatakan luqotoh itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit. Tenan itu. Nah, itu ada aturannya. Ya. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, kena komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah, nasibe mlebu swarga koyo ngono iku tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kula rapati ya cek. Biasa Pangeran diadat wong entuk sithik, bayare sithik entuk akeh biasa jan Pangeran apikan. Bayare sithik entuk akeh biasa wong Pangeran apikan. Iku mau. Ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kuwedene pol. Ditakoki Pangeran, "Kowe kena apa mlebu swarga?" "Ya mergi kula taat boten nate maksiat." Ya maksiat taatem iku 80 tahun. Wong umurem 80 napa? Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah, ini ndak fair, Gusti, katane swarga selawase-lawas. Lho, nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Mboten, Gusti, nak ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka kowe. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mau. Lah, kok sing maksiat ya penak, maksiate 80 tahun, nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole. Mane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah. Nak amalem ora cukup. Mergo umpama ke soleh paling banter soleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye, mripatem sering delok haram. Cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek, ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid juga kuwatir kegusur wong liya. Tapi nak ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi? Ora jelas, Allah sing pirsa iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek lengser dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam, ora sudi ning masjid, gak ngregani wong tuwa. Wah, berarti ketok asline. Lah, manusa iku umpama apik wae rawan napa? Masalah. Lane mlebu swarga ya fadhole Pengeran. Lah, padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu duwe kanca ra dinakal. Iku anggere diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari ya, iku entek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku entek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, "Gus, rezekiku mesti niku 25 dina. Sing 5 dina rasional jek dhuwit wesel. Sing 25 dina yo kok urip." Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR itu kan 5 dina entek, lho kok tetep urip sesasi. Oh, iku من حيث لا يحتسب. Senajan to utang lho, utang yo rezeki, masa utang gak ono sing ngutangi yo bingung lho. Lah ya, mulane Allah dawuh إلا أن تكون تجارة عن تراض. Kau wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol ya ikhlas, gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus wis nyerempet sithik ngono, wis pokoke ra apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan ya santri, hasilnya juga iktikaf, masuk perkara ngono ae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir nemen-nemen nak repot. Masuk wong umbal ya mesti ora pas. Ana ana anekdot. Ya pokoke ruwet-ruwet. Pokoke eling-eling gitu. Terus bodoni iku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi معاملة الناس. Nggih, wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi, nyuwun sewu, nate gadah utang, cara Indonesia pedet, tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun, 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin, uga Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi, dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai-kiai alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kowe anti riba ya medit. Wong utange pedet wis 2 tahun mbok saur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ki? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora baleni malah ya. Mustafa gremeng, wis senengane ngaramno riba nih. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhani wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet itu ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak saur. Iku mbek Nabi saur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham sih? Mulane bejo Kanjeng Nabi ra menangi Mustafa tok dis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Mustafa, Nabi ngutangi pedet mbok saur sapi. Dewe Nabi خيركم أحسنكم قضاء. Apik-apike wong nak nyaur di luwe. Ayo sing anti-anti riba ya roh. Ya wis ngono. Ya wis ngono. Tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Ya wis pokoke akhirnya wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Akhirnya ngomong ngakali yang riba iku aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus, wis ora pikirane. Lah, aku sebagai mau wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing ngaramno riba ya medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan, kok mau disaur apa ped. Ya, tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan, wong disaur wong pedet kok njuk nyaur. Ya sing tengah-tengah ya ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae, rezeki wis ngono wae. Sajane ya ora rezeki, cara di rumah to ya dadi sapi asal gak mati lho ya. Pokoke ngerti. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni harame riba tapi ra roh hadis iku خيركم أحسنكم قضاء. Apik-apike wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Ya wis ngono. Iku mulane apik-apike wong wis digawe gampang. Ya suwe urip wis ngoten iki. Misale kayak diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan itu 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kowe dadi alumni nyaur, saur 130, utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus to. Misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo jek rasional dalam takwim. Kalau balik rasional dalam takwim. Riba sak dhuwure takwim. Ya riba sak dhuwure, kula baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, iku diutang ibu kos sak wulan iku makan itu 200 100 ribu lah, misalnya tak bulan 100 ribu. Bareng kowe ra iso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, dadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku piro sak wulane sakniki? Misale 600 ribu. Iku mbok saur per bulane 600 ribu apa tetep mbok hitung 100.000? Nah, 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medit anti riba. Medit wong anti riba kuwi. Medit anti riba. Yo krus. Krus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsanukum. Kulo nate dibantah, ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omong ngene. Gek cilikku iku aku tau diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Oh, nak saur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro? 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha-padha ora kena dinggo. Meneng deh. Lho, gak iso dinggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro? 1000 wis. Meneng deh. Lah ya mulane ad-dinu aqlun wala dina liman la. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti nggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono, nggak ada nilai nilai. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Lah mulane saiki ana ulama dihitung, kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak mundak-mundak iki ditakwim emas. Ben ono rasional agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Sakniki 100 juta. Ya, misalnya terus aku mau riba ya tak saur telung. Gendeng bareng. Agama kena wujud-wujud niku gendeng bareng. Ngene wong zuhud ora oleh fatwa, wis ben khusuk-khusuk dhewe, ora usah fatwa. Tak lawan nganti ketemu Pangeran nak fatwa. Lho, aku nek salaman tetep tak cucup, piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nak fatwa tak lawan. Kulo kadang fatwa, lho jenengan tak tibik kula tebak, tapi nek ilmune pinter kula. Soal soleh jenengan urusane jenengan, ilmune pinter kula, kula ngajine luwih akeh. Sinaune ya luwih akeh. Dadi beda, ya ana riba tapi aja medhit, paham ya? Ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qada. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen niku satu sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku satu sapi? Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong, Mus. Tak wari matematika Mustafa, aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 jam 4 jam. Aku jadi dendam mangan. 09.00 nganti 12 dari ngaji 4 jam. Perkara gitu ke 09.00, 10, 11, 12. Ah, repot di santri ini. Tapi wajib hormati, dekne wong soleh, wah. Tapi ora oleh mbok percaya nak ngitung. Mergo mundake barang ini lho, Mas, rungokno. Misale kayak di sapi limo. Ya, Mas, ya. Sapi limo, terus dia anak sitokan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 mu. Ya. Bar 20. 40. Bar 40 langsung 80. Mundake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok mundak sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil terus dadi wakeh. Dadi akeh pas buruhe njaluk dikai sak anak putune kon nggawa kabeh. Iku dadekno untuk ridane Pangeran. Iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontokno iku, Gusti, kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok, berhubung dia ngilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misalnya kowe dadi wong takwa, lha kowe coba bayangno ora wong takwa, misalnya kowe dadi wong soleh. Dadi wong soleh waras, nak ora bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa, sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Misalnya dok Libanon, dok Syria, Totok Kalimantan misalnya. Terus teko Mustafa melarat wis. Ndi, Gus, sapi kula? Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapi? Ayo saiki sampai udah. Gak jawab ya, ben latihan ngaji fikih. Ayo Mustafa. Yo keliru, kelirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapiku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi ya sing mana tak anggap sapiku, sing ora mana sapine Mustafa kan soleh. Lho tak warai gitu, ora kok kowe muni sapine Mustafa. Mustafa dhe sapi sitok ora ana aine, ora ana kahanane, pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ora mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Pokoknya asal rong mati gitu. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Lah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan iku. Dekne milih, "Gus, iki sapi sing opahku." Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sapi sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajud jlimet-jlimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mus. Lah kok saged? Sing rumat aku kowe minggat. Ya ta ora? Berarti misalnya dadi 20, Mustafa entuk 11, aku entuk 9. Ya kan sing induke Mustafa. Mulane aja gempan aku Mustafa. Engko mesti dijawab sepuluhan. Wong nek ora tau mikir matematika, pokoke aja geman percaya Mustafa hitung-hitungan aja. Nak salat makmum lah, ora siji kan wis karuan WM lah mos. Dadi kono 10 10 ora iso to. Engko nek 10 10 dekne takok, "Lah sing kula pundi?" Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah tuh kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora akal. Sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan. Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kowe milih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30? Lah nek misale tengah-tengah, Gus, saiki 15 ya ora ana kemungkinan tengah-tengah, nak mati ya ora ada anak tenan. Nah dia anak putu ya ora mati tenan, ono tengah-tengah ya ora iso pilihane iku. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu. Lah ain sing wekem iku ndi? Jare wong fikih, nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku takoni sing duwe anak wekku. Jatahe Mustafa ya ana sapi sitok. Lah sing ndi? Ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing ndi? Ya mungkin ngono iku fikih ngono iku ya napa? Lane disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane setuju geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Aja geman bisnis tempo. Awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet. Pokoke bisnis nasiah iku ruwet. Kon sering ditangkleti tiyang. Gus, kalau kulo ke dealer nak beli sepeda motor, kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saiki kan lagi diharamno mergo dua akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad, Gus. Kok Mas nggo dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredit. Bantah fakir-fakir. Terang. Oh, dua akad piye wong sekaruan nggo dhuwit mok 600.000. Pokoknya gue duit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Wis mesti milih mok sitok. Eleng-eleng ya, mulane nabi nu nabine wong akeh. Iki riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa dzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pokoknya kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, to misale kula utang Mustofa 2 juta, ayo rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, umbale piro itu? Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho? 400.000. Lah nek misale SMS-an entek piro? Misale nelpon entek piro? Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure mok pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa pikir. Sing ngongkon sapa ya. Ya mesti salah ora nyaur-nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijaratan antara wis mulane urip saling ridho. Nek utang ya sing pantes, wae nyaur ya nyaur, dadi gak bulet karu-karuan gitu. Kok ruwet agama nek tok napa nggih tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku? Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Engko wedhus lanang ya bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pas akeh. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan wis senile wedhus apa ora. Walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora wis ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa? Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dijupuk susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora ono susune, bingung kan Nabi Sulaiman. Dadi hukum iku yo gampang diputusno iku nek ana tepakane. Misale ora tepak yo bingung tenan. Untung wedhuse napa? Dadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulet. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Artine diitung ana servis untuk napa? Susu. Ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Riba. Mane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mane urip kudu romo adinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustafa 1 juta, Mustafa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustafa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustafa menganggap itu tidak haknya, itu nggak dianggap riba. Tapi kalau Mustafa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saiki masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkarane wis jelas mau, paham ya? Wis napa? Jelas. Misalnya ono orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah bisnisnya, nggih, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya, perkara ini riba iku wis kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede iku wis. Jadi paham guys, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba iku haram. Tapi kayak ora usah nyontokno contone ngene, kadang contohmu iku gak pas. Ya contohmu iku kadang mboten apa? Piye-piye Nabi nate utang pedet disaur. Iku tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Mun saniki bahas Quran ngene iku napa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bahas wong ora oleh ngurangi napa? Timbangan. Nah, tengene umat Nabi gini wau istilahnya wa idza kaluhum aw wazanuhum. Saniki bahas Quran. Wa ini iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran iku wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Ya, tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab. Terus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya. Sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini, rungokno, ini teks asli hadis sahih. Matsali wa matsalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudhi'a labinah, masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat, rumah ini akan sempurna andekan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa nggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih, sampean tak warai ilmu thoriqoh. Ini ki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi, kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ono aneh. Logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syahida. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" "Mpun, Gusti." "Saksi sapa?" "Muhammad." Nabi Ibrahim ditanya, "Wis nglakoni dadi nabi enggak?" "Saksi sapa?" "Muhammad." Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne, logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu napa? Satu butiran, apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah, jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok nggak rontok? Nggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, nggak bocor, nggak gereng, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ya maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure ta ngisore? Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki cek iso nyatok, berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetep teter, cara ruhin teter, caplok. Lah, itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haromain nganti ngalimi ngono, Imam Kofal kok alim terus terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alime ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alime Imam Zuhri? Wah, alim tenan. Imam Zuhri duwe guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' duwe guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekaruan duwe guru Kanjeng Nabi. Nah, saiki misalnya Imam Syafi'i duwe fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune, dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu iki teter-teter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim, misalnya kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurune luweh teter. Mergo dicathoki ra kenek coplok. Lah, mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya saat ini ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madheg kok kono wae nggih, ora usah ana terusane, paham nggih? Kudu mandek, aja kok wong Jombang, wis tok kono tok wis mandek wis wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener, mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Angger Mustafa takoki, "Mus, kayak maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat wa anna jari Habibullah misalnya, udah sapa ora misalnya. Lah, engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah, kok ketara mulai ra bener iki, tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Ditarik kok ngisor kok gak protol, berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere nabi ku nabi sing paling terakhir. Paham sih maksudnya? Mergo angger rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nak nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener, berarti dhuwure bener. Mulane seksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud? Itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepaten silsilah. Kula nu riyen dereng ngapalno Quran, dawuhe bapak, hak buyut-buyut itu ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula apal Quran. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu, meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Rapal rapo bapak ya rapal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora apal. Lah, kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang nggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku luwih goblok malah kadang do muni ngono. Santri ku tak kon ngapal 2 juz ku jare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran, Gus. Wah, ya repot. Jadi wis bener, paham nggih? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener, mergo bapake luwih goblok. Dan ndak aneh, mergo bae ya wis goblok, buyute goblok lho. Iku wis tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan dong. Sangat-sangat beralasan. Tidak ada masalah memang wis. Wis. Wis, jadi keadaan sekarang wis lumayan, jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nah, ditarik tetep protol, wong dhuwure protol malah iku masalahe. Mulane kira oleh nyatok ning keluargamu sing goblok, nyatok mbek gurune, perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cathoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah sing ngisor. Mulane bukti nak ke Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cak Indonesia. Mergo mbah ya alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh, mergo ono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawiti ngono wis ya wis bener, maksudnya wis. Niku jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane cara Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah, ngisore ra kuat, mbok boto iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Mulane ki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono nang tambah aslek-aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kuwi aku ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma kok sebenarnya aslek langsung leren ae, aja gawe mata rantai. Kok gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol ya sing protol iku dimulai salah, dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi seksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu, tarik kuat dengan ukuran berapa kok, wah berarti kuat semua. Mergo gak mungkin nek salah satu kropos gak protol, mesti ana sing protol. Iku mulane seksi ku sing wong guri. Mulane waji'na bika ala haula'i napa syahida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi, wong ra menayi udah dadi saksi yo gampang, nggak ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh, berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Lan kados kula misalnya maca Jalalain yo bener. Kok guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ke Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham ya maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah terus salah ya terus salah terus. Wong pancen guru-gurunya dulu mbah-mbahnya napa? Mbah-mbahnya salah. Kuwi ku angel Kang dadanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat itu di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabnya benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu, kan sudah ruwet. Dia sudah nopo? Sudah nopo? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo, mulane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kami itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu nopo? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang tuh tidak bisa loh kan ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cah cilik, saya ngomong begini. Cung, sing penting mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sing penting mangan. Terus cah cilik mangan terus gak tau ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sing penting mangan, cung, wis mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyuh ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum. Kowe ketemu musyrik endi wae pateni. Terus kamu ndak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulakan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Ora men dipateni. Terus saya kan mikir, eh yono konteks pateni, yono konteks berdamai. Mergo nganggo guru. Nak munggo nganggo tek tok. Ya faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum mesti dia ketemu mateni. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya? Mulane ngaji mbek guru itu sampai menguasai ahwal, ahwalul masyayikh. Ya napa ahwalul masyayikh. Ahwal itu satu perilaku. Jadi iku penting kula atur. Saiki wong karep wah, tak sinau tek dianalisis. Nganalisis iku nak ora nganggo guru ya malah melingkar. Kita contohno ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Pengen mangan sate ono nasi wis mbok pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mbek sate. Tapi jare dokter, wah, itu bahaya, mengandung kolesterol, marai darah tinggi. Nah, jare sing wong fikih halal haram. Wah, sapa ujug mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah, dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contoh, ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Terus Allah dawuh قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Ya sudah, kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Berarti Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji mbek guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه. Pinter-pinter wong kafir. Angger wong kafir kon sedekah. Eh, wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat, mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye, gak ruwet. أنطعم من sing لو يشاء الله. Masa kita ngasih makan orang yang andekan Allah berkehendak dikasih makan, Allah saja tidak ngasih kok kita ngasih. Piye ki? Rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting enggak? Penting ngasih mergo Islam berarti. Nggak, artinya gini, andekan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teksnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gak ada wong mencurang, jare sing seneng berpikir serius, jare sing rasa seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cah wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum wong lanang senyum, wah, bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa seneng sing senyum apian. Mungkin ya mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Sebenarnya ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau mulane wong kafir iku pinter-pinter. Iso muni ngono. أنطعم من لو يشاء الله. Mosok mat wong ditakdir Pangeran kafir, Pangerane ra minat nyugihno kok kowe ngonceno, berarti nentang skenario Tuhan. Dari Kanjeng Nabi duka إن أنتم إلا في dasar utek elek. Jadi dijak apik malah pikirannya dok didi. Mane Kanjeng Nabi nate debat tuh mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat, wedhus nak mati sing mateni sapa? Ya Allah. Aneh, Mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal, Mat. Mergo steril. Piye ge jajal? Lho, umpama nganggo akal iku agung yo ruwet kabeh. Lan disebut وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Dadi agama iku nak nuruti akal ono زخرف القول غرورا. Mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Wah, akal iku wis bulet kan, wis bulet pol. Ah, wedhus sing disembelih ambek iku halal di jero. Cuma ini Allah langsung mbok haramno kan ngenyek Pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jare sikile mangkat sitok. Diangkat wae Ali. Loro-loro yo ora iso. Ngono jare Balam iso miber ning langit. Ngenyek perkara Mi'raj. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh diskusi, oh, repot. Mudine wong Yahudi kok utek kudu obah kambing. Utek kudu obah kambing. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika iku dipakai, nabi harus cukup punya napa punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara kowe halal entekno ngono. Kadang lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nak Allah wis duka wis kowe mangan-manganan koyok kethek, koyok kewan wis mergo kowe iku ulai kakal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang tuh belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masaya, dia tidak ada ahwalul apa? Masaya, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan, ini kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Kitab ini dulu milik-milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena nggak usah torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab torekoh, induke torekoh, ini Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qushairi karena kitabnya jenenge Ar-Risalah apa? Al-Qushairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar tas Ibrahim bin Adham? Itu punya murid. Misalnya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya itu sugih. Ajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Sam, Azerbaijan, sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak duwe dhuwit iku dikekno kiai ini, di Pak Yai ini ke arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah iku Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang manuk-manuk liyane iku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpul, oh nak ngono rezeki kok Pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, ya tetep untuk nopo? Mangan. Nah, ora usah dagang kok tetep iso mangan. Kodo gurune. Pak Yai, saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah jika mangan ternyata tetap mangan padahal ora iso golek mangan. Mbek gurune guyu-guyu. Hen geblek kriting geblek misalnya. Niru kok sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikeki mangan, niru sing ngekeki mangan nak yo kena malah apik. Ning dinggon al yadul ulya khairum min al yadis sufla. Akhire nggih juga guru ya. Wis mergane niru kok ape niru sing dikeki mangan, niru ya sing ngekeki mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin ndak goblok-goblok amat. Mau rontok goblok. Yaiku nyimpulno ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurunya luwih pinter, niru kok sing dikei, niru kok pasen, niru ya sing ngrumat, sing ngekeki mangan. Wong dawuh Nabi al yadul ulya khairum min al yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru kula tak niru sing ngekeki mangan terus kerja neh nyumbang santri. Lah jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe pembanding. Nak guru roh, Kang. Kayak kula barang wis pengalaman maca kitab kathah di guru kathah terus trauma nggih mun kathah. Kasus rapati kathah kok. Nah kadang sampean ora kasus akeh mikir agama lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran tuh setelah ada pembanding tuh ketok. Mulane ana pepatah Arab wa bididdihi tatabayyanul asya'u. Barang nak pengen jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al qaulu qaulu sahibil yad, ai al qaulu al musaddaq, yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP lah. HP ini dicolong, HP ini Imam Syafi'i dicolong. Nah, HP ana bukti nomor ya, gak iso apa-apa sing ora ono. Emas lah misal. Imam Syafi'i ra emas. Nyolong kitab digopo. Pokoke barang Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah misalnya HP. HP anyar. Aja HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomor sapa sing nang kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan. Ya Aba Abdillah, waqad aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil yad. Ini di tangan saya, berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Piye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Jika dulu itu biasa ana wong wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liya, ketakok, "Ini siapa?" "Ini istri saya." Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana misalnya ana selingkuh, "Iki bojoku," ya kudu ngandel wong sing gawa. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ono wong nggo bojo ayu digandeng, terus sing ra gandeng muni, "Iku bojoku," tapi kan malah lucu. Paham ya? Ono wong gandeng wong ayu, Bu. Terus ono wong liya ora gandeng. Nah, gandeng kan bukti rukun. Kan ono, "Iku bojoku, Pak Hakim," kan malah aneh. Wong gak pegang kok ngaku, kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ono wong sing ra gawa, "Itu mobilku dibawa orang itu," kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al qaulu qaulu sahibil yad, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan, ke mulai Malioboro ngrono wong gowo ayu, "Iku bojoku." Malah aneh kan? Aneh ndi? Lho, mendingan sing gandeng meskipun mbotenan ora kan mendingan relatif. Lah, iku jenenge al qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru, disebut muqabalah. Nabi Ibrahim wis nabi yo klira-kliru, nek ngadepi Pangeran klira-kliru. Kalau nate ngaji teng mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim ditekani malakul mauti. "Kamu siapa?" "Saya Izrail, disuruh Tuhan mateni jenengan, mendhet nyawane jenengan." Nabi Ibrahim, hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Izrail, masuk akal. Dekne roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni? Matur, "Gusti, ini tidak masuk akal," kata Ibrahim. Dia gak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi Pangeran jawab enak. Qul Ibrahim, hal ra'aita habiban yakrahu ayyalqa habiba. Kandani Ibrahim, ono tak kekasih ketemu kasih ra siap? Kalau Ibrahim tidak mau mati, berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim, kekasih ora siap ketemu kekasih. Jadi Ibrahim takokin, kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih? Saya Ibrahim, ya sudah siap siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah, kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Oh, serah masuk akal. Tapi yang terus dijawab Pangeran ngono, ono pembanding terus kelihatan. Makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada mukobalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i itu sampai saling mengakui yang satu alim, yang ya itu karena ada pembanding. Paham ya? Makanya man ta'allama bila syaikhin fasyaikhuhu setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan. Karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama malih ya, yang cerita Nabi Ibrahim. Kalau sering cerita nih, mungkin sampai lari tak balik. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya, misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, "Menurut kamu gimana, Him?" "Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurhakai engkau." Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim ngutus, diutus Pangeran, "Him, anak jenenge Ismail itu sembelih." Protes. "Gimana tuh, Gusti, ini anak saya, samrotu fuadi, buah hati saya, engkau suruh mateni." Jawab apa? "Kowe pas usul aku ora mikir kok, bareng aku usul kowe apa? Mikir. Iku ya sing gawe aku." Akhirnya Ibrahim muni, Iya, Gusti. Allah ngendikan ngene, rumangsamu him, aku gak mangkel. Kawula-kawulaku sing maksiat ku ya kawula aku, mbok kon mateni aku ya gelo, aku sing gawe aku mbok pateni. Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiat tok, mergo ora anakem, jajal sing maksiat anakem. Mulai mikir, nah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok kathokan cekak numpak moge. Wah, mesti astagfirullah, anake sapa luput suwuk. Bareng kabar, niku putune jenengan. Astagfirullah. Sepurane sing ageng, Gusti, Gusti mesti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena ada keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya, nak Mustafa rapas contoh. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cah goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek, cara ayu ora ngarah dah. Berarti dia muke krana mecahno piring apa krana elek? Paham kan? Gak jawab ya kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin, terus Mustafa nyulayani janji, Ruhin ngamuk. Mustafa geblek, janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sakjane ora, mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi? Tetap nyulayani janji lah. Berarti ngamuke karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang? Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah, aku paling gak seneng nek disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah, itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah, Gusti, jenengan sepurane sing ageng, mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cah ngono tabrak truk. Ya wedok kathokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer. Oh, mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ora keluargamu. Pemenang misalnya sing wayu, sing mulai temo jebule ketemu Ruhin gelem. Wah, ora sida ngamuk. Oh, tak takut kan kok ora bingung ngono. Oh, nobatno Gus, berjuang ngene iki. Malah panjang sejarahnya malah. Mula sering di kanca mahasiswa pacaran mbek non muslim takon. Kok mbok pacar? Ayu, Gus. Ya, tapi kan non muslim. Proses, Gus, proses ngislamno. Prosesnya ya mbek pacaran iku. Piye gitu jajal. Lha iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek iso ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye-piye aku semangat maksudno iku mergo ora anak. Umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae. Bareng waya anake tenggelam tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haq. Gusti, seputi to anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ra anake tenang ae. Bareng anake oh bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Ruhin perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira diutang? Ora diutang jare ya iya. Nah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gadah napa? Pembanding. Mane wa biditi tatabayyanul asya. Mane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho, mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ro. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Ya sing roh sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat leren. Isane berharap la alam lan Quran yo la allahum yarjiun. La allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mok sing saiki sugih iso wae ben melarat, sing saiki melarat koyo Rukin iso wae sok ben tambah melarat yo mungkin. Sing roh sapa? Delok trene kan. Tapi iso wae sok ben apa sugih ya mungkin ya. Tapi sing nglakoni wis ngrasa mual. Padha mungkin. Ya iku paling angel ning bab ngaji. Mulane ngendikane ulama man ta'allama bila syaikhin fasyaikhuhu setan. Setelah dielingno tak dile ya le cung cung anut kok manuk sing pincang. Anut sing waras tak ya kenek. Sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang nopo? Perbandingan. Aku saya diperbandingno ngoten nggih pun. Mulane sampean nak saiki roh wong fasik ku ya wajib mbok gethingi, wong wajib gething maksiat. Tapi ya wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye-piye nak ora ono maksiat kira di ladang nopo? Dakwah. Ladang dakwah rak ladang ganjaran, nyabari wong maksiat mbok tobatno. Aku nak delok wong kok ngono ya wis cara kowe cara sudut pandang. Sak rohku kabeh nabi udah dadekno wong kafir ladang dakwah, perkarane nabi udah dakwahi wong kafir. Mbok nabi dadi ISIS, wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi dakwahi wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana, lan nek ilang kabeh ben dakwahi sapa? Ane kabeh ulama iku nak rong fasik ya dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lah nek mbok pateni kabeh dakwahi sapa? Itu jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita, kita harus ngelawan. Nah, qatilul ladzina yuqatilunakum, mateni wong sing mati. Tapi wala ta'tadu, aja ngliwati napa? Wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Ya ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ana aturane. Dadi ngusir ya iku disebut cara fikih disebut kafir harbi. Ya disebut kafir napa? Kafir harbi. Mulane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir, iku rungokno tenan ya, perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya, mbek wong kafir tadi. Bareng wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena ngafatkannya karena terdesak, Mbak Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid, pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur Kanjeng Nabi, Mbak Nabi disalah-salah, dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam, kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Suwe Kanjeng Nabi cek dibantai terus mbek sahabat-sahabat. Suwe Kanjeng Nabi tuh ngetokno jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza darabtum fi sabilillah, kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtaghuna aradad jawab yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu, ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu. Famanallahu alaikum fatabayyanu. Lho zaman kowe kafir wak dadi Islam krana kalimat nopo? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafal la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhir. Mana kena dadi kiai saiki soleh berpuluh-puluh tahun ra tau tahajud. Tahajud seminggu ya beruang. Wong kok turu terus nak bengi koyo bathang. Kowe ku tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi bathang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae iku. Mulane Pangeran nak ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wis jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ro wong turu terus wong kok bathang. Bengi-bengi istighfar terus dasar bathang. Cara Pangeran ki dinyek. Lah sing dadi bathang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo bathang. Mana aneh wong kok nyebut awake dhewe. Wis biasa tahajud tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ra konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Bathang. Mulane jarang ulama itu beribadah berlebihan iki kuwatire ngoten. Ibadah nemen-nemen mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati atas ya sedengan. So jare Abdul bin Mas'ud ya seminggu pisan ping pindho jariku wis baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi, nak orang duha bedino disuwepek. Diwamuk. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang wae diwamuk Abdul bin Mas'ud. Tapi ajaran nak teng Indonesia ora populer ya. Istiqomah kan bagus nak cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu, terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus, wong turu rak darani napa? Bathang. Cara Quran dinyek kadzalika kuntum. Lah zaman kowe rung tahajud berarti bathang. Kadang juga kan. Tapi berhubung saya tahajud rawong turu mbok hukumi. Berarti 2 minggu yang lalu sing bathang sapa? Ayo cara Quran dinya kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu mau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus famannallahu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil a'jamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil a'jamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat a'jamin jamu a'jama iku jamae lafat a'jam. Umpama Quran diturunno nganggo bahasa non Arab, faqara'ahu mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihim ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Eh kufari Mekah tegese kafir Mekah. Maka nu mongko ora ana sapa kafir Mekah bi iklan Quran mukminina iku iman kabeh. Unfan krana angkuh minittibaihi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru ya. Quran kok bahasa Arab, kene wong Arab kok Quran Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, iya toh Muhammad. Kene wong Arab kok digawe ya ajam, ya ora paham to. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok repot. Repot repot. Mau eling-eling wa kadzalika ja'alna napa likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa zukhrufal qawli napa. Ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Jadi misalnya Ruhin nu Yahudi. Niku isuk niku kan Islam. Dan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi wong Yahudi. Kula baleni malih. Ruhin tuh orang Yahudi kedua, Yahudi cekek, Yahudi nyel, Yahudi Yahudi tenan. Itu bebas masuk Islam. Sale Senin masuk Islam. Kok Senin depan nu ngetokno murtate. Umumno. Saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya ada Islam karena tidak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Ahbar, para pendeta Yahudi itu sepakat, ayo lah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam, nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan disebut waqalat ta'ifatum min ahlil kitab aminu billadzi unzila alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Jadi ana wakfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Jadi ibu-ibu Islam, nek wis sak wulan 2 wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila alal ladzina amanu napa wajhan nahar. Tapi kok wakfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Wong kafir mereka doyo nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu. Tapi setelah tahu ternyata bener-bener memang Islam itu mengecewakan. Disebut wakfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unzila alal ladzina amanu napa wajhan nahar wakfuru. Jadi nabi ku berat tenan. Jadi nak Quran bahasa Arab jadi tidak hal baru. Nak bahasa ajam loh, kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa apa? Ah. Jadi Nabi nak iso miber, jare Nabi ora duwe mukjizat, nek iso miber jare sihir. Angel angel. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ora mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh lara kabeh. Eh wis lara, kan cangkem elek wis lara-lara wis tengah. Tapi kira usah gelo biasa. Kunane kuno wis wong nak ora cangkem elek wis mekruh tenan. Wis ora iso Kang ora pokoke wong wis dicangkem elek. Lan cara kula jane wong gelem manut sunat wae penak. Ki di bojo judes iku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opo. Ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Iku pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Gitu nggih, cara donya kok mbok karepno wala ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man. Umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Iku selerane wong akeh ora mikir sebab napa aki? Sebab napa? Aki. Kowe enak. Barokah ya ngono. Pokoke keliru-keliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ono hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun, malah repot. Sebenarnya jare Sayyidina Umar ditakoki, jenengan iku duwe sahabat ta ora, ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no? Ya barokah aku sahabat mbek wong wedok iku nak ngempet ganjaran, dan ora sahabat ora gak ganjaran. Sing penting ora usah kasil, sing penting ngempet ngono. Unfatan krono sombong minittiba'i sange anut Quran. Kadzalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese sepadane ing mlebokno kita atakdziba ing oleh gorono wong kafir bi iklan Quran bi qiraatil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun di wong kafir adkhalna sing mlebokno ingsun atakdziba ing wong sing gorohno bi bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong-wong sing dosa. Ai kufari Makkah tegese kafir Mekah. Bi qiraatin nabi kelawan wacanane nabi. Di pikirane wong kafir ku padha mek pikirane wong-wong sing tukang dosa. La yu'minu natik ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarau. Sehingga ndelok sapa wong akeh utawa kufar al adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar, bahtatan ing kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa Fayaqulu mongko ngucap sapa kufar, hal nahnu ana te kita iku mungdaruna iku den kei wektu tunda kabeh. Dienteni maksudnya dikei wektu tunda kabeh linuk minas supaya iman kita. Fayaqulu mongko den ucapno lagu maring kufar la ora ana wektu tunda. Qalu padha ngucap sapa kufar mata hadal adab. Mata iku kapan hadal adab te iki siksa qala ta'ala afa bi adzabina. Ana ta kelawan ing siksa kita yastajiluna kesusu sapa kufar. Afaraita ana ta ngerti sapa kufar ai akhbirni tegese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek ing pirang-pirang taun. Sumaja mengko nuli teko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar. Iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal adzabi saking siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno utawa iso nolak tema iku istifhamiyatun. Bi makna ayyi'in. Utai dine perkara iku akhna nyemugeno anu sanging kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yumatauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adzabi ing dalem nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Pokoke nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya mung pinten? 8 menit wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Jero akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya, donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun? Sakniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun jare dinosaurus macam-macam. Jare ngenten Kang, Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku, Nabi Isa mbek Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Mbek Nabi. Pokoke nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun, pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungnya ilmuwan-ilmuwan tentang Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun, terus jadi lowo, jadi macem-macem. Semua dinosaurus artinya iwak laut ya kan. Semua ngitungnya bu piye, bulet ra karuan. Ya mungkin tapi bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku yang kafir iku dicemplung non rokok, dicemplung sithik tok mbek pangeran kan ngicipi. Bumi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki mbek pangeran, "Pir kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya ya jabat, ya bojone ayu, ya tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Pir kafir, kowe ning donya tau enak?" "Mboten Gusti." Mergo dekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek, gudiken ra ono wong seneng. Wel, kaya rugen cek enak tau rabi pemindo tau macem-macem wis pokoke tau enak les. Cek ganteng dekne. Takoki. "Cung, kowe tau lara ning donya?" "Mboten Gusti." Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi kowe nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedhela. Kul mata uddunya napa? Qol. Lah sing mari kowe lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Sale ruhin melarat nganggep sawang urip dik suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya iku suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi ku yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eling-eling nggih. Pinten? Wong kula sing ngalim mawon nganggep dunya 8 menit. Wis ora ono rasane iku. 8 menit tetap bertahan nemen-nemen. Dihitung lu 8 menit. Kita iki hanya. Ada ulama yang ngitung itu memang kan dari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe mlebu omah njupuk gelas. Kemudian nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep e. Nah, dhisik atok pawon barang, saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Jadi ya ana ulama sing nganggur ngitung ngono ku ya. Tapi kula seneng kula nate diparani tim falak, no, tim ahli astronomi, ahli falak. "Pak Bak, ayo gawe kalender yuk." "Kalender apa?" "Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya." "Bahayane piye?" "Kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa." Iki kula balik, kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang napa? Pancen tenan. Masehi mbek Hijriah niku ora keselip per tahun itu sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriah ku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita apa bandarane Nabi Muhammad Nabi Isa itu tua. Nabi Muhammad mergo Hijriah nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang. Kaya genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh, keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten? Oh, keselip. Saniki bulan nopo? Mau kula bolak-balik nih tani, mari sampean ora peneliti. Urip kuwi enak, ora tau mikir ini damai maksudnya. Jadi tahun Hijriah. Ya logikanya gampang toh. Tahun Hijriah itu kan biasa 29, ora trimo tahu sering 29. Gak tahu 31, kan cepet. Berarti yang 29 kan selesai, gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau si totok Februari. Lah Sugih Ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? Empat berapa? 4 tahun sekali cek mungkin kan. Berarti cek 4 tahun gas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi itu sering 31, sing Hijriah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih dua. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi nak gak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriah aku ngelangkai Masehi. Nah, nek ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi apa? Isa. Ora nak tapi nak nang kiamat, Pak Bak, ya enggak itu. Ini kan bayangno agak kiamat, oh, wong nganggur, wong nganggur. Ono wong nganggur kok nganti mikir napa? Wa ma ahlakna lan ora ngrusak ingsun min qaryatin. Ma aghna ora nyemugeno ma istifhamiyatun ma aghna ora nyemugeno anu saking kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yutamatta'una diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek ana adab, sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fi daf'il adzab ing dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yughni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugeno apa ma kanu yutamatta'una.